kumaha welas kelawan nasi para seniman lan seniwati manunggaling budaya seni kali seni kang wajib dihati-hati kang wajib dipusti-pusti nanawoning yang maha agung yang maha pitulung mugi angsal pitulung mugi angsal barokah mugi angsal keselamatan pamugi gersang amartung seni sandiwara wiramandala kang dipimpin dumateng Den Mas Adeng Coleng alamatipun saking Desa Bulak Kecamatan Jatibarang Kabupaten Indramayu Provinsi Jawa Barat sedaya sami nyakseni sedaya sami ngormati sedaya sami rawuh sedaya sami ande sedaya samya samya ande seminangken Mas Hartono dewek duh para sesepuh sedaya siring-siring lamat-lamat ngawang-ngawang kepirang sing ketebian kaya dene angin gunung kang wis ngabusuk manipun wis sepuh sampun lalibe manikulane najan ragane angkang Bapak hajat minangkane Bapak Haji Yusna di dewe sarang ibu hajat kedik minangkane ibu hajat itu Siti Masito kedik sing dijaluk acara Lisa Lawas najan ragane Pak Anggang nanging batin kulane angger kelingan tambah lawas jadi kemutan Sukmanira ngelayang katong ampun
Sukmanira ngalayang katon kelun sing ketebian kayang gagas ning pikiran iwal nasib sing kebangetan mancat semplat rawel gropa mencelat hingga ngeng tunggal Bapak Tuan Hajat Bapak Yusnadi jaluk tulung ning sapa yen ora ning Bapak Ji Yusnadi sareng Ibu Hajai ito isiti masito kedik kang ngormati Aya Deno Bunda Deno duwe 925 sareng kang lebih gaule kedik bunda lebih gaule kedik sing duwe putu loro dewek kang hormati sampun lali selawase sareng Mama Haji Suhanto dewek minangkane bos dealer motor dewek saking Bayur Lor Mimi Haja Ratna kedik minangkane sing ngormati Mimi Ajaratna Nok Iput Mas Udin minangkane kang ngormati wong kedungeneng sari Brebes dewek sing bayar Papai diane kedik minangkane wong Bayur Kidul ngaturakeun matur kesuwun sanget Papai kita wong Bayur elor dewek minangkane kang hormatine ngaturaken matur kesuwun sangat dihormati Papai kita Papai kita sareng sing duwe dealer motor kedik minangkan Mimi Ajaratna dewek Mama Haji Sohanto ngaturaken matur kesuwun sing duwe Sulayau RMB dewek minangkan kang paling sayang Nok Iput sareng Mas Udin wong kedungeneng Losari Brebes masih ponakane Mama Dalang Haji Rusdi Papai Dian ngaturaken matur kesuwun wong Bayur Kidul minangkane sing ngormati Papai Dian sareng Akramanto kedik minangkane sing duwe rias Akramanto rias Amanto rias ajalan di bene konane najana ragane anggen gilirane majikan nom kedik minangkane Papae Talita Mame Talita wong sing eman-eman dewek sareng ulis anombowo Aya Denok Bunda Denok Mimi aja cari nih Mimi Nok cinta Mimiku Taman Sari dewek sing paling eman sampun lali bae maning kulane Aya Denok sing ngormati Papa dia nek adik
sing bayar ngaturaken kesuwun sareng minangkane bandit Brunei kedik minangkane sing duwe wilayah Mamerokman bos ndogasin sampun lali selawase papae dia wong Bayur Kidul ora lali bandit Brunei sayang sing duwe wilayah dhewe ora lali selawase aduh ala ampun Gusti sampun kalih paribasa kacang cilik kacang panjang kacang enom gegedengan papai kita wong Bayur elor yang lencangik yang lumpang tarendengan papai kita wong singeman dewek minangkane wong Bayur lor ngaturaken kolane matur kesuwun sareng papai dian wong Bayur Kidul kolane matur kesuwun mali sareng ak bandit Brunei kedik sing duwe wilayah dewek nok iput Mas Udin minangkane wong kedungan nang Losari Brebes ponakane Mama Dalang Ngaji Rusdi Mama Rokman minangkane bos ndogasin sing bayari mimi enok cinta mimi aja cari mimi minangkane mimi ku taman sari dewek ngaturaken kulana matur kesuwun dihormati gilirane minangkane sareng Mamaji Udine kedik wong tani dewek minangkane Mama enok cinta Mamaku Aji Udi wong taman sari dewek minangkane sareng gilirane Mas Uloy kedik sing duwe prapatan Cikalong pasar dewek majikan no Mama Talita Aramantorias minangkane wong Cigarugak dewek sing hormatine sareng minangkane Om Ridho Salon wong Ambulu Losari dewek minangkane sareng kang hormati Mama kubu Ano, Mama kubu Pranti calon majikan dewek wong kang paling eman lan sayang dewek nyaman sambat-sambat kaya grantang adu lara kelawan pati lara sewu dadisi beli pernah sun kebayang akhirnya tapi kian aya denok nyangganing akibate pertemuan aya denok kula karo sampean percuma mung gawe lara pikiran
kasih timbang nang tresna kula awan bengi selalu mikir cinta kula emong ayahe deno kundahe deno yen cintane pelarian kula sadar limani kenyataan kakek sing melang saning kula perhatian uga kasih sayang sampean tapi kian cintane putus ninggalan aya deno kuda deno kula sadar nemani kenyataan kenangan indah masih kelingan janjine pasti kula karo sampean sampai kapan masih kelingan madu janji ning tenda biru losara nang apa sekian langkah kabare sun arep nyusul aduh isin marake kaya kenen wong jaman dengan bae angel pisan mata digawa turune biru losarang dadi kenangan kang lebih gaul waktu kula demenan karo sampeyan tiga biru losarang sing dadi saksi selawase